anteping kalbu tak welani jiwa raga tulus sing ati dari kita untuk kita. Masya Allah, harus dijemput loh bos-bos kita. Jan-jane dek, aku wis rindu. Wis rong taun lawas ora ketemu. Al artis suruh turun semua. Gawe Pak Haji Sarto Runtang-runtung anane ra ono liya aku wis lali awet lepasan manggone driji ora gampang ngerani bos-bosku Amin monggo Haratoyo nganggo teklek kecemplung kaleng timbang golek dik sing penting alu wong balen sabar mas wong sabar ora kesusun yen kesusu temenan wis mesti kleru saestune dadi anteping kalbu jiwa raga terus wis ngati sabar labari wis tak atuni yen aku jiwa cerketon yo gubung asmara Haji Sarto, seluruh warga Pak RT, Pak RW monggo. Pak RT, Pak RW. Iki awal toh. Iya. Nanti setengah matang malam nanti berubah warnanya. Biru dan merah. Tung gentak gentung. Tung gentak gentung. Kita kompakan dulu yuk. Slogan kita. Ayo Pak, ayo Pak. Pak Men, Pak Men, Pak Men. Yes. Pak Men ya. Yeah. Pak To, Pak To, Pak To.
To yes. Pak To. Pak Topik iki anyar meneh. Iya. Pak Topik, news. Pak Sarto salah lho Pak No. Pak Sarto salah, Oh, Pak Sarto yes. salah. Pak Sarto. Kok lemes temen. Catatan sajroning ati jatan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merakalarane gubuk asmara arisan. Tung gentak gentung. Tung gentak gentung. Kok luntur. Bablasnya sesi deman Mas. Iki mau ya wis warna-warni. Pak Haji dereng entek. Catatan sajroning ati. Jatan luntur. Saya merati. Pak Min. Aku kowe dadi garwa. Merga lerene kubuk kalasara. Sasi deman ya. Pak Min, Pak Tino, Pak Pardi. Pak RT, Pak RW. Sembah nuwun Pak Haji. Masuk lagi. Luwe becik mata nanu.
Tak kesik. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke apa Matur sembah nuwun. Campur sari cahya muda. Pipinane Gina Wibowo SE. Penyanyine ayu-ayu. Pemusike setengah tuwa. Pembalunge ora ana guyune. Senengane mung prengat-prengut. Ora nembus. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak punya uang kasihan delo memang aku tak punya uang masuk deh. Jumpa Kasmoro. Monggo Bunda. Mas Inon, Bos Parti, monggo. Ini khusus trio. Pak Min, Pak Haji Sarto, Pak Tekno, Bos Parti, Pak RW maju, monggo. Monggo Pak In. Jemput. Ibu-ibu cahaya muda. Sawenenge kubukas morong Pak Tekno. Biyen kae tanggo andum tresno. Tanpa batal, tanpa kosong. Taman Asmoro Londur ke Pak Haji Sarto. Ayo Bu, mana di mana anak kambing saya? Ayo yuk. Bu Haji mohon izin, silahkan Bapak. Om, tolong tunjukkan Om. Pak Aris saking pundi niki? Cik. Doho. Nggih. Oh, jawabannya pundi? Ajeng lenggan apa berdiri saja? Wis tak izin ke Bu Haji tenang wae. Nggih, Bu Haji ngapunten. Kula meng pados arto. Nggih. Catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga lerene kubur ayo cepet tangan Dek. Saya muda mata campur saya boleh kabelur. Naik pina seso saya pina. Haji Expression, profesional musik. Serah foto juga untuk Jakarta profesional syuting. Saya muda. Pak Men monggo. Yang pundi? Oh Pak Parti, Bos Parti, monggo. Juragan ayam
Ucup. Cahaya muda. Oh, Matur suwun Sundalu. oh cahaya muda yang bertanda. Para di mana anak kambing saya? Nyuwun 13-ne kangene ati. Siap. Catatan sakjroning ati datan luntur saya aku kowe dadi garwa marga lareneng gubuk asmara Dewi Oh cahaya muda yang bertanda. Bisa joget lagi bro. Oh cahaya muda yang bertanda. Campur sari boleh kami lur. Serah foto kita tuh karena profesional sudah. Cahaya muda. Cahaya muda. Pujanku ati susah mung kangen sliramu. Bisa turu
iso nambani. Dereng kelas, Pak. Bu, Matur sembah nuwun. Pakai jaket. Kalau mau joget juga boleh ya cantik sini nggak apa-apa. Ayo. Aku ngerti perasaanmu pengen joget kan. Bos Fardi, monggo juragan sayur, juragan air minum.
Pardi sudah hadir, juragan sayur, masya Allah. Pak Pardi Sugeng Dalu masuk Mas. Loro jonggrang, kowe pancen ayu tenan. Asya. Ora muka, Ayo. aku kang nandang kasmaran. Waspada no, prajuritmu kalah perang. Ora muka, wanita bolongan, dia Moriska. Tobat, kowe wanita terhebat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra Prabu penging Raden Damarmaya, duwe aji sakti Bandung Wandawasa. Loro jonggrang manuta Sunaputu Karmo. Iya jonggrang